Iki sing diarani bolu kuke. Lak kelemben gak ngene iki, guys. Iki basah. Dan iki koyo enek kandungan gula merah full. Lak menurutku ya, rasanya kayak roti ramateng, roti radadi. Enggak dong. Enggak. Itu 1.000 sih. Aku bilang 1.000. Iya lah ngarani ya. Sakne lah narik cilik dodol. Aku mbiyen yo ngono kuwi dodolan, mbiyen entuk sangu. Udah. You wanna eat? Wah, nggak ampun, ada jejak kamu nih muritan lah. Come here.